Aneh-aneh. Ayo Mbak Tatin, jumeneng Mbak Tatin monggo. Monggo. Mungsuh. Mbah Waluya weruh. Ini iki malah saya ketap-kedip pisan. Karang ndek mata Apa mesti anggere mata iki iso nggo kedhep? Iya no. Lagi nek peyeke mata tok ora iso kedhep. Wis tau ngerti apa payek beleken. Ayo Nduk Cahyu. Sing dalu, Mbah. Geng dalu Nduk Cahyu. Wah putuku wis gedhe tenan. Putu ta iki? Kok aku putumu? Kok suwe ora gendong aku to, Mbah? Mbok saiki njaluk gendong, Trin. Gendong, Mbah. Modar. Gendong ngarep. Mbok ayo. Wah senengane kok ngene iki lho. Aku Lanjut semangat. Aku didusi, Mbah. Wah sosok ngono. También aku dek cilik mbok dusi terus lho. Ayo dek cilik nek Ya saiki aku pengen mbok dusi. Wih, mbok kayak didusi kono. Jare sampean nek ngosoki telaten. Kae mbokmu gedhe kapok tak dusi mergo tak kosoki nganggo asasan piring saka wesi kae lho. Ya nek karo aku ya aja nganggo kuwi no. Nganggo apa, Nganggo tanganmu wae. Tenane. Wah ya engko to ya nek kok adus. Lah aku wis sumuk Yuh, ngono. Yuh, ngono. Mbak. Wit. Kok melet-melet ngapa? Bojoku wis kaya jaran arep mlayu lho. Lah ngapa to? Sikile wis ngene. Tano, aku kowe iki kok ngunekke Pak Demu kok ngelet. Lah napa? Kowe iki ora ngelet. Napa? Beker. Mbok anggap kethek aku piye? Ya apik ketheke no. Lah iya. Karo iki. Oh, lasem. Kene ku ndak keblekon Cahyu. Oh, kene. Aku gejeglong, Mbak. Yo kepiye? Diangkat. Sikile lara Pijet dipijet sikile, Mbak. Ayo Cahyu, kene ayo. Gendong, Pak. Arep digendong. Ngapa? Ngapa to, Mbak? Aku ngene kok neng pabrik cokak neng dhuwur kok. Ya mula aku ki njaluk adus aku urung adus. Ya Ngono ngono. lho. Ya engko tak dusi Nduk Cahyu aja kuwatir kok nganggo wedang legi. Aja kuwatir adus. Lah aku tenan dikeroyok semut no. Kono kruyukan semute tak antemane nek sing kruyuk Sik. Kata-katamu iki ra mutu. Apa wong semute akeh banget kok arep ngantemi piye? Lah ngono grupen ngono awake diantem ngono awak dhuwur ngono kok bingung men to. Lah wong semut ki rak wong cilik to. Ben wong saking Dipites we mati kok. saking tresnaku karo sing jenenge Tatin iki semut mencot to antil pokoke. Piye Mbah, aku karo Mbok D kan padha-padha lemune. Nek mau karo Elisa kan cilik to. Nek kowe iki jan ya wah iki jenenge pawakan kon nangka wutuh ya. Kok nang wutuh to? Ndah betone ya. Heeh, nek Tatin ki nangka wutuh. Nek bojomu nangka bosok ngono ta. Ora arep ngono dak riko. Oh ya Nek Natin ki nangka wutuh nek bareng garwamu ki nangka blonyo. Mongko nek aku seneng nangka blonyo. nggih mangpek. Nek men kepengin bayarke kredit amben dina mangpek. Wong iki ketember nganti sepeda motor nganti kolor ki 28-an kabeh kok. Ya mergo sing lanang rata. Ora Nduk Cahyu, kowe iki putuku Piye, sing Mbak? tak tresnani. Iya. Rasane kono karo Simbah ya. Anu mbokmu gedhe utawa iki ya isih Isi apa? isih gemati karo makmu gedhe aku ki isih gemati. Wis Apa iya? Heeh, Kok tenan. nek ra gemati tak gemateni aku wae, Mbak. Tenane. Kok tak gaweke wedang wis, Mbah? Oh, nek gawe wedang kuwi nek ming cangkir wae ora cukup. Lah napa? Ember. Ora tur meneh biasane ki ora langsung dicurke ning nggon nyokokno. Nek Pak Demu ki ora kok ndedak nganggo ning nggon cangkir teko ora. Terus Langsung. Dadi kok nggon umep ori langsung nang cangkemmu. Wi cemburu. Ora cemburu. Jurusan iki njuk cemburu. Aku iki dong wae wong wedok saiki ngono kuwi kok. Ha cemburu ki tanda tercinta. Nah iya, wong ditresnani kok radong. Dong wah iki terangane suguhan iki kakano adine Selasa kabeh. Apa? Apa? Lah iki Rebo iki. Kacang rebo aku waci. Waci. Kok iki ana sing nyuwun kembang rawi iki. Ha nggih. Kembang rawi. Saka Cak Marlis. Saka Surabaya. Nah, cak iki mesti saka Surabaya. Angger cak. Cak. Iwak iki yen sing saka Surabaya. Apa? Cak kalan. Kayak cak
ora kok cakalang, ora kok cakalang. Cakalang lu maca cakalan. Iya. Ya, mangga. Nggih langsung nggih, Pak. Ayo. Ora nganggo bawa, ya nganggo bawa. Bawane napa? Lho, manismu angu jiwat. Yo kuwi ya. Karo Simbah ya, Mbah. Besar, anu beres wis kuwatir. Simbah rakyat mau urung nyanyi lho. Wah, lah kowe iki carane ora ngrungokke. Lah piye ta? Lah sing Sri Uning mau sapa? Mbok De. Aku ngewangi lho. Ngewangi iki ya apa wong mengowe ora kok ngewangi. Lah nek sing mengo pancen udu aku ning tak sinembang kowe ngono lho. Uning. Ya. Manismu angu jiwat. Aku atuk Mbah. Aku iya. Ayo do watuk bareng ayo. Agawe ruciting gale Streaming ora mak. Streaming iki channel Dalang Senotok sing streaming. Iya, penontonnya 18.000 no. Wah, luar biasa. Elok iki. Biasane nek rong channel iso tekan 20.000 ning ki sing channel siji kok kaya mau tak cek kok ora ono. Ya, BWKS Live. Sapa iki Simbah? Wedok iki swara wedok rasa seseli lanang. Ayo bos. Nek ora nganggo lanang ya ora dadi. Wah, pokoke nek bawa iki wedok ya wedok kabeh ngono lanang iki soalnya kuncine beda. kunci apa? Nek kono kunci lemari aku kunci laci kok. Ayo. Ya Bude wae Bude. Lagi gerak. Kayak suaraku kangen tekan kene kayak ora metu. Wala saya aku. Kau usah gerak kabeh lho, Mbak. Nek kowe iki ora gerok kowe. Ayo, Bang. Penyakiten. Ayo penyakit gerok piye, Bang? Mangga. Nengke wae, nengke wae. Nengke wae, ora ning daerah nengke wae. Heeh. Usah digagas. Yo. Lara apa kang si nadya Neno. Oh nggih. Menika saking ngin Pak Lurah, Pak. Oh. Matur sembah Kagem nuwun. Mbak Tatin. Salam. Ah? Kok nganggo ha? Salam terima kasih saking Pak Lurah. Oh nggih. Marhati bat. Ngopo we? Ora arep dibuka. Nggih, kalih Pak David niki wau. Matur nuwun nggih. Iki nek ora di streaming no Pak Wadiran iki geret munggah kok nek di streaming ya ora sah. Aja. Mboten sah.